Wahyu Anom Saputro ketepang becel saking sasono besono kang nolabak wangkering paman panggelar cawi mampelikan candara ning tiring porgandang putro ekang nidin dorong gokang sami merasuk busono kabarat jiritan kang ketinggalan bagas roban jendas terambil terpinas Cinondro saking mantro cemelorot yen Cinondro katiorat dan mas bagus permati Oid Anom Saputro Sigro Balak Balak Jandaraning Tiring Porakandang Putro Kang Ditetrong Gokang Sami Merasuk Busono Kabrat Cerita Kalian Kalian Cinondro Saking Mandro Cemelorot In Cinondro Katiok Gajah Kirangan Gading Niki para kadang sedherek budaya kakung dalam didat ing kata saha kemuliaaken menika kabaraken dening para kadang putra ingkang kembaraken gedhoke pangcai kumpul sekawan ta ing kumpul sekawan mula kados puniki prahipun kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos paripun anipun pagelaran lan ugi boten katelopin kita sawarga nyuwun pangestu mugi cendraning dening para kadang putra ngatur panglipur kang samya pinanggi rahayu kalis saking sampikala ing pasono para tantomo Wahyu Anom Saputra Lumaksara Magita ing baris Peyak-peyak siap Siade
cemoro kegawa angin. Kelas
Ambro kalis dening para kadang putra kantor panglipur Kang Samiyo Pinage. Wajuan bangsa putra Thank you.
Terima kasih.
Thank you.